Luwiting pujiastawa hayu rahayu rahayu dudu niring sambi kala atas nama pimpinan hangaturaken sugeng dalu sugeng pinara sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara kedobrak siswa budaya ingkang mijil saking Desa Growong Lor, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati. Hingga dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Kristin Handayani. Bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan griya nomor 106 cethanipun timur kantor kepala Desa Bakaran Wetan. Pramiyarsa budaya kakung saha putri sadèrèngipun kita sagodrah saking keluarga ageng sandiwara kedobrak siswa budaya hanglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kitu hangaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamundhutanipun bapak-bapak kadang panitia ugitipun sarujuki Dewan Sutradara kedobrak siswa budaya ing dalu punika badhe mbeber cariyos legawa siksa. Sutradara kasta dening Ki Gedhi Sudarno, Astrada katindakan dening Bagus Farel Wasiti, pandhabu katindakan dening Ki Bagus Heri Tasmilan. Pagelaran sandiwara kedobrak siswa budaya kairing kerawitan siswa laras hingga dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sujamsir pangliing Suwarawati utawi Waranggono katindakan Ibu Pami saha Ibu Wiwit pangeprak katindakan dening Bapak Yuli Pannata Pakeliran katindakan dening Bapak Suratman lampu saha dekorasi katindakan dening Soleh Atmojo ganjaring dedapuan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing palebahan Gunung Sumbing Joko Satrio katindakan dening Bagus Amin Wijanarko Wandan katindakan dening Santi Pramuni Resi Among Rogo katindakan dening Ki Gedhi Sudarno kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Tandes Prabu Purbakusuma katindakan dening Bapak Dikdo Temenggung Pangkriko katindakan dening Bapak Budi Tumbek Dewi Purbarekna katindakan dening Rini Paulus Pangeran Gorowongso katindakan dening Bapak Andi Suratbin Ewan dening para prajurit katindakan dening Si Gondrong sang pagelaran sandiwara kedobrak siswa budaya kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Galuh Pakuwon Prabu Setyo Bawono katindakan dening Bapak Dendi Wijaya garwa Prameswari katindakan dening Ibu Suntari Suparjo Patih Setyaguna katindakan dening
Ki Bagus Heri Tasmilan Pangeran Adiwarno katindakan dening Pati Bagus Nyai Patih katindakan dening Niken Ayu Harjati Raden Handoko katindakan dening Dimas Endro Mahesa Legowo katindakan dening Bagus Farel Wasiti Legowo Bagus katindakan dening Dimas Gilang Permati Ratu Kenconowati katindakan dening Yeti Mayang Sari Patih Haryo Jatmiko katindakan dening Bapak Jarwi Santoso Betari Nogorino katindakan dening Areh Kumalasari wontening Purwanita penglipur katindakan dening artis-artis ayu sang pagelaran sandiwara kedobrak siswa budaya emban katindakan dening emban pesek Avanza rebat utawi dagelan katindakan dening trio pelawak do gendeng dodok gendut klenteng Prabamiarsu budaya kakung saha putri kala wau gancaripun dedapuan ing dalu punika kanthi lamban legowo sekso pungkasanipun atur sang pagelaran sandiwara kedabrak siswa budaya hangaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika kita sesanti jaya jaya wijayanti nir ing sambikala sekali merdika selaminipun rahayu rahayu rahayu
tan samar pamoring sukma sinumaya winayo waduh ketituh wadah ketitah bojleng iblis laknat podo jejogetan oh iki jalmo oh kowe mesubuti nyiksa raga weh gampang iki tak pateni kowe iso dadi roak
pedeng kudu mati saka tanganku kowe. Waduh, panas ora kuat panas. Wah. Enek menungso rek layak panggonanku panas sumu jebul ana menungso sing lagi mesu budi golek tayuan iki menawa. ya pawongan wis tutukno pawongan tutukno aku tak nutupno gawe aku dhewe. Aduh Sibo, aduh Bapak, biyen aku uripku melangsara, ora mituhu kandhane Bapak karo Simbah. Ning donya aku rekoso, saiki wis mati ora rekoso. Alah ya wis panase ora umum gerah uyah jebul ana pawungan sing lagi teteki tiwas kebeneran kowe takut diasmu pecah ketemu tak ombe kowe mati dadi balaku wis diterono siji loro ora tuwa pisan gas siji loro waduh cilaka ubur-ubur ikan lele ya iki setane sesmo budaya le alah ya aduh biyen aku kulino nyolong kayu sedulur aku dhewe iki kulino ngentekno alas kayu jati mula aku mati wadukku yo katut malah ya luru batur luru kanca wed iki karo menungso iki
ijeh ana kedune alah latok bulumu kowe iya ora apa-apa monggo gaman kuwi landhepe pitung penyukur kok ora tunggu pisan gas iya aduh mati wes tahu kalese wes mundur wes bumae Wis mesti yen Joko Satrio
iso pinter kaya sampeyan ngono to, Kang. Dadi samang-samangsa ana musuh, aku yo wani ora wedi. Wandan, Akan coba. kok nganti kowe tumindak kaya ngene iki jane kepiye to sing dadi kamu? Mergo aku nadi lawan sampeyan. Kowe nodi karo aku. Iso. Mbak perkara apa? Pengen ngerti, pengen bukti ya to pancen sampean kuwi sekti tenan kelawan aku. Ning apa sampean iki ora ngerti kok piye? Ora ngerti Nanti aku kepiye? temeka ning papan kene nggawa sikap iki. Yo. Mergo aku kangen kelawan sampean. Ah, mung perkara kangen kowe kok tutup-tutupi. Wandan, sing kangen karo aku kuwi yo ora trimo kowe. Ya terus. Aku yo kangen karo kowe. Iya, tenane. Tenan. Lah yen sampean kangen kelawan aku kok ora nyejak, malah sampean iki Wong ngadeg. ngadu iki mau mergo kowe wis nodi karo aku. Kan? Aku ngerti jane kowe nganti tindak koyo ngene. Ini lho Kak, iki ngono jane iki kuning bukas. Yen tak aku lawan sampean iki kok gak Pancen bener apa sing dadi aku. Wong ngakon bokor siap kowe kelawan aku lan katresna sing mesti wae aku balas. Kok piye wae? Semono uga sakwise aku cegah kelawan tansaya ora ket tansaya ora malah kaporo ndadekake timbuling rasa tresnaku sajroning aku yen tak ibaratake ora ana wong wadon liya sing tak tresnani mung kejaba kowe. Tenane. Ning arepku sampean kandha kaya ngono. Sapa ngerti mengko ning mburi sampean ketemu wong wadon ya sing luwih ayu tinimbang aku, sampean malah kapingin. Wandan, aku wis kandha ing arep. Yen ana wong wadon sing ayu-ayu, rupane kuwi ora bakal iso gawe ingkuh sajroning atiku. Wong wadon sing tak tresnani ki mung siji kowe, Wan. Yen pancen kaya ngono Kakang Satrio, coba saiki ning papan kene nggak dibuktekno. Yen to sampean kuwi tresno lahir batin kelawan. Kaya ngono. Gegerane wong rampe.
bocah wadon tak jan. Menjaluk lawan wandang katresnanku. Misahke rasa tresnane. Aku gelem misahke katresnanku kelawan. Nanging yen kowe wis wani ngadepi kelawan Joko Satrio. Lho mung sak kowe wis bisa ngalahke kelawan Joko Satrio. Sugih wani boyo tenan. Sing hati-hati Kakang Susi. Sampe rasa kuwate Kakang. Amdal dadamu. Ayo bareng-bareng padha ngadepi Kakang. Luwih becik ngono. Ora ngono ke? Nyawa gebuk bisa alek kelotok nyawa. Aku ora bakal ngulungke katresnanku. Nganti tak belani kowe sing dino kang lakon pisah nyawa. Setan. Wah! Wah! Sampai sekali. Ayo. Ojo mata sesintron wae. Yen nyoto kowe sakno. Aku kepengin ngerti sapa tenan cakupan. Sampe rasa kuwate. Aku bakal Aksi tempatmu. Yo bakono. Ayo dulu. Yo! Icara koloke? Yo, aku paten ono. Aku paten ono. Kowe jawab mati. Aku jawab mati. Lu! Sampean kok malah ngeten niku. Ngeten piye? Tumindak sampean kok malah nodi dumateng. Lho, lah iya lho. Lah nek ora tak coba iki. Nggih mboten ngertos. Lah piye? Belum kok koyo kerupuk kelundung. Malah ambekan begitu. Kowe tak perintah apa? Mula nembe kemawon gegladen. Gegladen apa gegladek? Gegladen berapa? Gegladen apa gegladek? Yang Lagi kok kula andum katresnan kalih kula. Kula nembe katresnan kalih Wandan Pawulan. Aja gampang adol tresna. Tresna ki urupe jiwa kang luhur. Pawakane padanan adil lan suci. Angger ketemu wedok tresna, wedok tresna. Lah mesti ngeten. Bagus. Boten lho, Bapak. Boten. Kula niku boten adol tresna, boten adol ganten, boten. Jalaran tiyang wadon sing kula tresnani niku namung Wandan. Ora aku wis tak karo kowe. Urupe jiwa kang luhur, padakane adil lan suci. Adile tuwa saka atine. Ya, suci ora perintah karo liyan. Metu saka putune ngati. Mboten kapeksan nggih. Ora kapeksan.
Ora ketemu wedok seneng ora kena. Lah terus kok diperang dadi papat. Diperang kados sawah. Iya. Napa mawon werdine? Tresno Ngawirya. Tresno Ngawirya. Tresno Hartono. Tresno Hartono. Tresno Sejati. Tresno Sejati. Tresno Suci. Kang pungkasan Tresno Suci. Werdinipun kados pundi? Tegese Tresno Ngawirya. Kowe seneng karo satriya. Nggih. Mergo satriya duweni derajat lan pangkat. Nek satriya wis pensiun, Werdatama upama dadi mantan. Luntur senengmu. Kowe kepengin kok sing pangkat meneh liyane satriya. Niku tembung mentarange matre nggih Bapak. Ora batre. Matre Bapak. Matre. Lah kok mung piye? Matre. Berarti genuloi. Lah engke sampeyan sing kleru Bapak. Jenenge sedhise kok senenge mung pangkat. Pangkate nggih. Aja seneng. Tresno Hartono. Kowe seneng karo Wandan mergo duwite akeh. Kowe seneng karo Satria mergo duwite akeh, duwene akeh. Duit entek, bondo entek, hilang cinta. Lho, lah kok ngoten niku rak tresno ming bondo sarasan. Jobrane kalian kena dalu Tresno Hartono. Oh, Bareng nggih. lah kena. Panangga tiga, Tresno Sejati. Tresno Sejati. Tresno Sejati turane bapak karo anak. Wong tuwa lanang, wong tuwa wadon seneng karo anak. Iki Tresno Sejati. Senajan paling cacat. Anake bodoh, anake geblek. Ora ngomong ayu coba anakku. Ora ono jane coba anakku. Mergo metu sapa gagane. Dikandut salah sasi 10 dina. Kampungkasan bosane sejati tenan. Sing pungkasan Tresno Suci. Tresno Suci. Tresno Suci kuwi kagungan Gusti. Kang paringi kitab jalu SP Tamri. Sambung Gusti. Saira mampu membayangkan balik tentrem ayem. Leres. Saya tak takon, kamu terus apa? Kula menika tresno kalih Wandan nggih lair tumsing Bali. Lah ya tresno apa? Nggih tresno suci to. Tresno Suci. ora ana bagus rak kepenjo. Mboten. Ora wedi ayu rak kepenjo. Mboten, Bu. Ning nek kowe seneng karo wedok tanggung jawab. Kedah tanggung jawab. Tanggung jawab. Wong lanang iki siji ngayomi. Ngayemi. Nyukupi. Loli. Loli bocah. Kejanggak. Wong wedok ana tukang sanding, sandang, sandu. Disanding ila wengi ora cukup. Nggih, leres. Ya lah. Kudu kepen disandang. Wong kumpulan sare. Nggih, Sare. Gemis. Iya. Ya. Modern. Wes mulo gemis. Ora disandang, geglundel. Wong wedok wong lanang kok klucur sapa aku wedok nek dibarke. Oh, nggih, Bu. Kudu njaluk disandung. Sakit lho, Bapak. Lho delok nyandunge ya. Lah nek nyaduk lagi ngeten ah, Bapak. Nyandung ngene iki Dek. Ora kuwi sing tak karepe. Lha pripun? Sandung rasa asih. Kula kinten nek disandung e. Nek saleh ya tulung-tulung tanggane do. Mara. Nggih. Iki lho gawe kanggo kowe. Wonten perdamelan. Lajeng napa lho ngene? Nek wis seneng karo Wandan kudu tanggung jawab ngayomi nyukupi. Nggih. Kowe golek dalan tenan. Siji. Syarat-syaratane kowe kudu golek pusaka Megalaman. Pusaka Megalaman. Nek wis ketemu pusaka Megalaman, suwanding tanes. Ya kuwi sing bakal nganting derajatmu. Monggo pengen mukti wibawa mulya. Mesti ngliwati panggoda saka pangunan. Pindha pinutup kang mawali aja kok tampa seringat. Tampa kan ikhlas legowo. Ndak. Kula nyuwun tambeng pangestukan. Duka-duka Sregawa, hati-hati Joko sing. Bapak, kula badhe nderek Mas. Nyuwun pamit nggih, Bapak.
Namung pucuk-pucuk romo tak tamani yo. Kasinggihan. Kepenan gubunda. Ici romo ici. Marang Sira Temenggung Jayapati. Sinuwun Prabu Purba Kesuma wonten gawuh. Sadurunge ingsun nyadari, Nggih. apa kok ingsun kersakake. Ingsun kepengin ngerti kadiwaran selaning para yaka kebendak ana ing pusara pendhapa kraton Kaskene. Katitik wonten alun-alun ing Tandes. Sami jujur anyusuri. Ingkang wonten ambaling pendhapa sami ngangkungaken jangga nguncupaken asta ateges piyambakipun bekti dumateng raja. Temenggung Jayapati. Nggih dawuh katimbalan. Lan kabeh padha dipiarsakake. Hangiti animbang sarta hamutusake. Hangiti go Nggih. ingsun kuwi wis lalu mangsa ing kayusuran Sampun 711 taun pindhane kayu ingkang sampun gapok macan ing sampun ompo. liyane nggo Mbok menawi kemawon sampun boten kula ngembat praja. Dah nuwun sewu. Kathah aloking para bupati lan pati ing sami marak sibu. Mon menapa malih sedaya para kawula sakindenging kraton Tandes. Menika sami alok kepenginaken ngenomaken praja. Lah menika monggo boten kok ateges kula menika ngajab mantep pendhet ing supados meneh keprabon. Nek kula ngingeti ngenomaken praja tegesipun kersanipun saya kencar-kencar pindha gayuh becara. kejaba ingsun prawasan Nggih. Sudarma. Mula ing kene ingsun bakal hanimbang. Ya menika Kepeksa ingsun bakal lereh ke Prabu ya. oh ngaten. Sisi-sisine sing ganti sejarah ing Kraton Tandes. Kedah Kanjeng Ora mung putra kang miyos Prameswar. menika leres. Ingkang Hamzah kang lenggah kinarya jumeneng ratu ing Tandes. Ora mung putrane Sun Purba Kendong. Lekang suwan Kamas Prabu Purba. Sinul Prabu Purba. Sinareng kula ngancekaken suku kula wonten Pendapi Agung ing Kraton Tandes. Kula mireng bendhe ngungkung mriyem ingkang sami jumlega. Yektosipun tandha menapa? Kuwi tandha pinaka wisudan. Lajeng sinten ingkang dipun winisuda wonten ing Kraton Tandes? Ora ya mung putraku ya kunamu Purbaregna. Pulunan kula Purbarta Kamas Prabu. Kamas Prabu Purba Kusuma. Menapa boten dipun penggalih kanthi weninging cipta? Kanthi tirtane wicaksana panjenengan jumenengaken ingkang putra Purba. Dalarana ingkang putra pulunan kula Purba
Nalendra wonten ing kraton Tandes. Boten saged momong kawula ngayemi dhateng kawula. Lan malih jumeneng Nalendra menika boten kados tiyang nitih turangga. Lena anggenipun ngelis ingkang ngrasaken namung badan sajuta. Benten menawi pengkusananing adil wonten ing kraton Tandes Lena anggenipun ngendaling negari menika kawula cilik ingkang dados pangorbanan. Lho nek kulunan kula Purbarna dados ratu wonten ing kraton Tandes menika gampil dipun ceki dening musuh jalaran ratune wadon. Ya ora Leres pangandipaning paman. Gorawong dawuh katimbalan. bareng tak rungokno tembungmu kawitan hingga pungkasan. Ho nganti kok. Nggih. Lereki ketok ora kastu utawa gegapah dupeh Purbarata kuwi apa wae. Nggih. Ini ngono ya. Ilingono sejarah sing wis kawuri. Ratu ing tanah Pulo Jawa. Kuwi ora ratu sing adil. Kejaba mung ratu putih. Sapa? Ora liya Yayi. Ratu Kelingkalingga asmaning Prabu Sima. Kuwi kagungan kadang asmane Ketut Mas. Merga Trong Jumut ora mawas kadang Santana putra kau. Luput kudu nama pidon ora beda Ketut Mas. Saengga asal dipotong urusan nalika. Nyadin ora beda ya Yayi. Putraku Purbarna. Abote apa? Rugimu apa? Yen kowe sorak lamun temen ditratuke Tandes ae. Nuwun sewu. Kadang kula Purbarna nggih pulunanku. Niku sanes Ratu Sima ing Keling. Ya. Rikala samanten kalih sakniki jamane pun benten. Ya. Janana kula liman menawi pulunan kula dados Nalendra wonten ing kraton Tandes menika gampil dipun sepelekaken dening Nayaka Praja lan kawula. Saya-saya wonten salah satunggaling Nayaka Praja ingkang boten kasedu perkara niki. Lah niki bebayani sanget Kang Mas. Gorawong. Iya. Ombak ungguling jaman dituntut lan kahanan. Jaman saiki ora ana prabedane putri lan kakung upamane. Prabu putri ya ora kurang, nalika putri ora kurang, ratu wedok kuwi ya ora kurang. Petinggi wanita nggih mboten kirang. Dadi ana maju menika kuwi ora demen saka ratune lho, Di. Ning kabeh Soraya kok lakon padha manut dadi siji. Najan to pawatan kados pundi kemawon kula mboten sarujuk menawi pulunan kula Purbarna dadi ratu wonten ing Tandes. Cedanipun kula melih jeneng ratu ing Tandes Kang Mas Prabu. Sami-sami panjenengan lan kula putranipun Rama Prabu Purba Negara Swagi. Saksampunipun panjenengan dados Nalendra wonten ing Tandes. Wedal sapunika panjenengan sampun lalu mangsa tegesipun sampun boten kuwa nyepeng pusasaning adil wonten ing Kraton Tandes. Mila saking menika ampun dipun lerekaken wonten pulunan kula Purbarna kula sing
sewu paman. Senajan to menika kawujudan putri putra saking Kanjeng Rama. Ning rak sampun pas yen to menika dipun lindri kaprabon wonten ing tandus. Ya kene kok kaya ngono. Awit kula putranipun paman Gurawangsa. Sampun ndak dados sak waris kula. Rak ngaten to Rama. Gurawangsa. Kowe aja nganti sah ing panon. Kok pun kakang dakah-dakah angah kuwase kowe ora. Ning boyome wiwit jaman Jomaju Yai sing dadi atu kudu naluri ratu. Anak ratu papan berperang semari. Monggo aturan kowe iki tunggal bapak sing dadi ora menang, Ger. Niku wong pawataning sampean. Ya nyoto. Padha-padha titise Rama Prabu Parbanegara. Raketang kula ning patut garwa selir nanging kula nggade hak waris wonten ing tandes. Jenengan paringaken mboten. Walenggan wonten ing tandes. Partisara. Srapiku. Tetep tak kuwi nganti jan. Nek mbokku kuwi tak rebut sarana kekuatan. Ayo. Matur kelapan puji menika ing tandus. Kula rumas ketes taos sing manah kula awit paman Gurawangsa mboten trima perkawis punika. Daraing Rama darah lintang. Darah kuyuk darah prajurit. Ora kita aku mlaku sampah lagi kuat kang iso mlaku. Ning sumpahku yo, Ger. Inji Rama. Bobong roting pun beres. Pun pokok tak nyala. Katemu tak kuwani karepe. Loro.